Piye wartane sehat ya? Alhamdulillah pangestune panjenengan. Sehat, bugar, segar. Aku kenapa? Nyawang sampean sing gari kok iso. Male beda no Pak nyawang. Beda apane? Nek biyen rak sik cilik. Bareng saya ketara. Beyo. Wong kok male kaya ngono ya. Sarwa padet jane sampean iki wong ayu sedet ki ya sampean. Ana ta wong ayu ki denok diblong? Iya. Denok diblong ki raine sarwa jembar. Sampean ki perayan nglingit tapi awake sedet. Sedeti napa? Sedet ki seksi. Padet lho. Seksoi. Atos ngono awake ketara atos lho. Atos. Niki pripun, Mang? Lho, kok pripun kok takok aku wong sik ngomongne perkara awak kok. Apike postur tubuhmu ki kuwi iso ndadekke profesional anggonmu dadi waranggono. Oh, ngaten. Tapi niki mboten kelemon kok nggih. Ya kuwi nek menurut aku rada kelemon, mengko tak kei resep aku iki banyak resep ning omah. Mbok kerpethuk karo Mang iki engko resepe akeh. Ki ngatur kesek ya karo Bapak Kaya. Nggih, Bapak Kaya. Sukaya. Bapak Sukaya sekeluarga. Iya. Nggih, mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun, sehat selamat wilujeng, pinaringan rahmat ya saking Gusti Allah. Lan ugi niki napa acarane napa? Anu pesta pitunan. Pitonan. Heeh. Nggih, namine Adik Orka. Orka niku cewek cowok. Cowok nggih. Cowok. Eh? Oh, bener cowok. Arsanindra Zayan. Nggih, cowok semoga menjadi anak yang soleh. Ah. Terus berbakti kepada kedua orang tua. Dan tentunya bisa menjunjung nama derajat orang tua. Ya lek gede muka-muka aja dadi dalang ngono wae wis. Ndongake karo warga masyarakat Tambakrejo. Tambakrejo, Tulungagung dan sekitarnya. Iya. Nggih, mugi-mugi pinaringan sehat. Sing penting jaga kesehatan nggih Pak Bu nggih. Nggih, teng mriki lagi usum virus yang baru dadi radi dijaga kesehatannya apalagi ekonominya nggih. Terus pinaringan panjang yuswanipun rejeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi saged nanggap wayang piyambak-piyambak. Nggih, amin. Pun mo. Apik. Bawa ya. Kowe dinteni suaramu, dinteni gerakmu, dinteni bawamu. Bawa napa? Bawa aku manut kowe waton gendinge gending Jawa. Tapi sinten iki ben Jawane, ngono ya. Lintune bawa mboten purun. Apa? Lintune bawa. Upama liyane bawa apa? Nggih lagu jaman kekinian no. Oh, ndak sik Jawa bawa sik ngono ya. Hah? Nyapa? Suarane lho. Ngene to? Ndak nututi. Ora maksudnya nek bawa ngopo? Nek bawa niku suantene mboten nututi, mo. Napa bawane jenengan? Nggih to, mengke kula gandrung, terus kula tak sing langgame sak jogete. Wah, cocok. Cocok. Yo. Iki karepmu lho piye kowe iki? Kowe dibawa sing penak cendhek ngene ya. Ayo ndang bawa. Kowe iki lho bawa kok aku. Lah kula to. Hmm. Sing cendhek-cendhek mawon nggih. Hmm. Bawa oke. Ki nanti mawon nggih. Iya. Aku malah karo niken malah piye ngono. Ya gandeng suara pantes. Piye nopo gandeng nggih mboten pantes lho ngomu menjenengan nggih pun sepuh lho. Sing tak goleki ya apane. Wong kabeh ya wis keturutan, bojone wis akeh, mosok aja panggah ngesir sing nom. Iya, bencana. Saya gede saya kurang ajar ya rumah saya. Hah, niki realita napa mboten? Iya ya nyoton ya joko banter-banter nek so nek pas acara aku aja muni ngono. Heh. Bapak ya nom ngono lho. Oh, nggih cek nom wah bagus ae. Bambi. Cek bayi balita. Bawa sing ape. Berarti aku sepuh ya. Boten.
sepuhi wis duwe brengos, duwe jenggot. Iki brengose tipis kok. Lambe wani dhewe aku iki. Neno. Neno. Rawuh. Lah mau muni Neno. Rawuh. Belum ada pengulon ben krungu. Napa, Ma? Cangkem. Madep ora. Oh, madep mriko. Yo. Lha padune pengen nyawang bokongku to. Eleh. Jangkrik ane. Mboke yo ayu, anake yo ayu. Pi ayu. Mbokmu yo melu. Nggih, nderek. Ngomong apa? Napa? Ndak ngrasani aku piye to? Mboten to. Rasane nyapo? Yen tong ngusir aku to. Alah jenengan mboten nguwehi dhuwit tok ya wong. Prasida ngesir. Kapan-kapan. Kapan-kapan. Jambe bidang. Kami diaturke karo penyidane Bapak Dr. Supriyanto. Nggih. Iki Direktur Rumah Sakit Dr. SK. Oh. Iki calon Bupati Tulungagung. Iki dulurku. Kakangku iki. Lambemu iki tenanan kok mingki kok. Nggih, nggih. Iki daleme Kelurahan Tretek Kecamatan Tretek Kabupaten Tulungagung. Oh, rawuh. Didongake rawuh. Wah, rawuh Dr. Supriyanto. Wah, matur sembah nuwun, Dokter. Aja amplopke aku. Amplopku ora awakmu. Oh, niki ngene jenengan. Iki nenek tulisane to, uang di dalam kagem Pak Dalang Sun Gondrong. Sing nyanyi sinten? Awakmu kok nyanyi tok ning duwite digaekne aku. Ngono kuwi tulisane iki lho. Mika mengke lek mboten jenengan paring neteng kula jenengan mulih-mulih stroke. Mosok. Lah sing nyanyi sapa? Bapak Sukoyo sekeluarga. Oh, Kutut Manggung. Kakem Bapak Sukoyo sekeluarga dan masyarakat Tambarejo saking Dr. Supriyanto SPB Vinat M titik kes titik. Kuwi sekolah Belanda kuwi. Ora ro. Jinji sukramu. Bapak. Waduh kandeliram. Deh, anu nyecah. Ya aja lho kuwi khusus kene. Niken kurang ajar. Nah, ya. Wayang Jumendhek. Iku lho. Pripun? Sing gendong. Sing gendong sing sore sore ulo iki. Oh, niki to. Ya. Ya. Oh, wah anyar. Ayo, ayo, delok wayang pak, delok wayang pak, Lah ini kok mungkin disumeti rokok ngisore. Dolang. Dalam bapak. Delok wayang ya. Enggak bapak. Orang parang nakal. Batan. Pantra kamu yong. Ayo, ambil buka. Ayo, delok niken, ayo, delok niken, niken, niken. Ampun. Wes ngono tok. Nggih. Lah niki sing dados niki sinten? Niki manuke. Iya. Eh iya.
Niki mau napa? Anake. Dadi iki bapak karo anak. Kok mboten ndamel klambi sedaya? Enggak yo ngene. Kowe kok roh gambar iki pancet. Terus nalah. Punya najar mau ngasih sangu nih kan sekat 200 karena cah cilik matane ya anu kalau jumpa nduk niken doakan buat tim sehat ya wassalam buat tim dalaku Tresno Waranggono lagune apa Tresno Waranggono ya jangkring wes kono nembang diprase oke neraka Andelok apa piye? Sinau jadi kucing karo piye rata piye kurang sepuh cara umur ngono. Sinten sing kurang sepuh? Nek ya wis jenenge. Timbang kok semantane renorno aku malah. Puh sepuh. Ajarin dong puh sepuh. Kim. Panoragan ya. Napa? Tok tak kaya. Diantar. Lagune napa? Loh, panoragan rangke lagu kendangan tok sik no. Oke. Okay. Mung beberapa ekstra kudu kok tindakne kok ngono. Joinar. Arepe nembangke kira sing lagu anyar apa? Ngono. Enggak. Niki lagu napa? Jaman now napa jaman riyen? Yo jaman saiki. Ambiar. Ya. Oke. Saya tidak mau mendengarkan kata netizen. Saya sendiri. Nadane bass Mas, bass. Aja ngono kuwi, ketenangan.
Saya mic-nya minta dibanterkan, Mas. Wah, kayak artis. Lagu ini ku persembahkan untuk Rama Sun Gokong, ayo. Jangkrik. Apa aku salah? Lawas, kawak, kawak. Iya, jenengnya wong. Iya, iya lah. Ijuan sih, kan? Napa? Ijuan. Ijuan ini garingan. Genah, aku ini genah. Nah, iya. Madepreni no mo, madepreni no. Nyapa lo, aku kedah. Alah ya to madepreni to. Aku wis isin kok kedane iki ngono lho. Saya titip rogoku, titip rasa tresnaku. Ceritaku sepanjang uripku. Sip. Ah, ayo nengok kaya ngene bocah. Alah ngono wae, ora tau ditambahi. Lho kowe nyandi wong genah wis apik gandurungane kene kok. Hah? Kene lho. Wah, jane biayaan jane. Niki mboten ceklek. Ora masalah. Kok mboten wonten wayange. Iya, iya, dak. Lintang suan ngancani suan sampun nyekseni padange dalan sing taliwati citrone ngati Gusti pun ngerampungi. Paham, kalau isi hatimu paham. Ngapa? Raimu kok nyawa papeh-papeh. Ini marke gandur. Ngoni mare aku mikir gandur kok rada jar ini kan ini. Cegane malah papeh-papeh. Arepe dadi-dadi kok. Dadek nih gak mah? Ora aku maksudnya nekat tuh, arah aku nggak gelem kok gandrung ya nekat tuh dok. Nekat napa? Aku gak gampang ketanan. Helah. Aku gampang demen wong wedok. Dadi ngene iki bingung lah aku tuh kok ngomong. Helah, anggap mawon lek kula putune jenengan. Kok mangsaku wis tuwek rasane kene-kene. Jangkrik. Kok ndarake dikutuk sama Tuhan. Genah. Kados ayah kula mengke. Iya. Gandrungi wong wedok sakniki ning kursi roda. Ayo gelem. Ya. Bangsat ta niku. Ene wong aku lekas greget kok ngono ngentai ngono. Dados bersama kita wong. Anu anu kedap Mas. Mengke dikeki pragos nggih. Ya. Serampate Mas diaturke cak percil, cak kundet, cak liniti. Yuk. Thank you.
Wis apik ya. Pun, alhamdulillah. Wis ora kok terus nyimpang saka angger-angger ya. Mboten mo. Tegese wis lurus tumindake. Alhamdulillah. Ya kowe aku ra eling to. Dat. Kowe nyabungoki wong akeh lho. Kowe. Ono apa? Sing ning ngarep kon lungguh karepe. Lah sing mburi? Muleh. Jenengan mandhap mawon mangke diseneni ibu-ibu. Aku wis ning omahe. Nggih. Oh nggih. Ibu-ibu ijan kaum keras tenan saiki ya. Ngopo aku yang ngenes kok saiki. Kok ngrasakne apa ngenes? Ya ngrasakne bendina seneni bojoku. Nggih, Pak. Ya kaya ngono kuwi. Ibu-ibu ibaratkan jaksa, Pak. Nek suami ibaratkan pengacara, anak nika saksi. Ibu-ibu niku jaksa, bendinten nuntut, nuntut dhuwit wong saiki. Oh, dadi bojomu nuntut dhuwit. Nggih. Nek suami nika pengacara, jarine biyen tresnamu ki ora nganggo dhuwit. Sing ngomong sapa? Bojomu iki lho. Biyen tapi lek saiki ya dhuwit, Pak. Iki wae aku wis matur nuwun nang daleme Bapak Sukoyo. Wong sugih sak donya niki. Nggih, niki Bapak Srikaya. Srikaya dengkulmu Sukoyo. Bapak Sukoyo priantune gedhi dhuwur. Iya. Kula mlebet ora diliwati kono. Diwati pinggir kono jan enek telek lincung tok niku lho. Kok iso kok? Ya nggih jebul Pak Sukoyo. Usahane ora hubungane. Usahane ayam peternak ayam terus petelur. Dadi Pak Sukoyo kuwi duwe ndok. Kok duwe ndok terus sing ngendok iki pitike le. Lah nggih pitike Pak Sukoyo. Lah iya kok. Lagi ngaten ta? Pak Pitoyo kok duwe ndok piye ta? Lho gadah lho. Gadah. Mau kula dipaningi setunggal. Nggih. Kula kan dahar wau kan maam. Mas Percil monggo dahar yen. Lawen ndok. Wah, luar biasa Pak Sukoyo ya. Nggih. Kale kula jan rumaket saestu. Kok iso rumaket? Ha iya lek ngerti kaya ngene pria umpamane buan pria becek aku akhir-akhir. Lah kok becek ora? Ya no. Yo becek no. Jeneng Percil ra becek isin no, Bos, Bos. Cewek kok iso beda men arep biyen lho kowe iki. Nggih. Monggo nek biyen arep becek ki hitungan ki kanca apa dulur apa kanca cedhek ngono lho. Riyen alasane iki kula hitung niku umur. Lah kok iso umur? Dadi lah umur kaya Pak Sukoyo ndak umur 1000. Sing duwe gawe kok umur 30 selawe becake Percil ndak rong yuta setengah. Oh, ora pamer dagelan viral. Iya. Dadi selawe ning 30. Iya. Berarti sing umur 40 sampai 50. Iya ndak becake 500. Lek 40 nyang 50. Nek umur swidak sampai 80. Iya. 20.000. Lho, bedane opo? Lah engko laku nyunatne anakku ya lak nutut dhek sean. Ora nutut ra bali no dhuwitku.
Iki arep nyumbang apa arep golek balen? Heh, yes, jajal sampean saiki. Wong becek ki ora usah perhitungan. Sing ngomong sapa monggo rene tak fotone wonge pengen ngomong. Aku ki ora tau perhitungan becek, Cel. Lah kok iso ora perhitungan? Amplop ora usah ditulisi. Isine pira? Lawe. Lah kuwi jenenge wong kuwi remek ki kaya awakmu ki lho. Wonge mbok kaya aku ini perhitungan urip ning donya iki harus diperhitungkan. Diperhitungkan ya, manajemen penting. Manajemen niku penting. Ngapusi kanca. Kita kowe jare karo. Sampeyan raro. Manajemen kula niku enten iki. Piye carane percil kok sik payu terus ning Tulungagung? Sebab mantun acara kula beceki. Ngoten niku. Heeh, lha aku ngomong ngene. Mbone Pak, tengene Pak Sukoyo. Pak nuwun sewu Pak niku kula wangsulaken sak menten. Mesti nolak. Mesti ngono ya lho ya. Mesti. Alah Mas Percil mbok mboten usah. Saestu Pak Sukoyo niki saestu saking kula. Alah mbok ora usah. Akhire renyuh ning ati. Mendino tanggapan percil wilayah kene. Berarti sek tolak. Teknise mung becek. Teknise becek, Pak. Kados ngeten iki teng daleme, Pak. Sukaya ngeten iki. Pun rencang kami tuwa. Kanca to. Kanca lha kuwi Linmas dhuwur-dhuwur tuwek-tuwek. Mburi. Kula mlebet niku kalih Linmas. Mas Percil niki lak mboten jenengan mboten saged mlampah liwat mriki. Oh nggih, Pak. Kula ngoten mlebu jebleng. Neng apa ki toilete Pak Sukoyo. Walah gombal apa sing enak tenan. Neng jero duwe gawe. Duwe gawe sebabe duwe gawe. Umum ora nti gawe. Nggih mesti resik. Niki dalu niki Pak tuan rumah pun ngendikan Mas Percil, nak masyarakat kene seneng tak tanggapne wayang koyo ngene iki wonten kula, wonten Nduk Niken, wonten Pak Sun ditanggapne koyo ngene iki saulan sepisan. Ngono. Pak koyo. Ngomong apakmu? rencana maksudnya rencana niki hajate nggih dalem wingi rencana ngene lek kowe nek percaya kan ra duwe ilmu pondok okay. Sing di pondok niki awakmu dadi sing ngerti karo ilmu pondok iki awakmu lha ancen ngoten ngertos adab niki kok ora ngerti percaya iki biyen tak gari to tekone rene nek kowe tak celuk lah ya duduk ya kundat kali dawer dhisik bakul kundat kali dawer ya kundat iki kok iso iya kundat iki dekat kelingan padhe kundat kali dawer enak padhe kundat del wungu lah nggih bakul jamu ya untunge mau nek kowe ora ngerti pitonan to nggih pitonan ora nutut iki pesta pituran ora nutut iki jak mongkon iki nek dalile kowe ora ngerti cel alah iya jajal rada jero le ngomong le iki pinter apa rada cah alah iki jam-jaman pintere bocah iki. Tapi saya rak muda. Saat ini pun muda, alhamdulillah. Kedua aneh ya muda. Bosok bongko to kowe, ayo mikmu bongko to. Wong iki lak wong apik kaya aku lho mik ora tau mati. Lho ya to bongko to kowe. Lho. Untung ae lho. Akhire urip. Untung ae bengi. Pon, untung ae bengi iki aku teko. Lah kok iso? Jane ora teko aku iki. Lah kok iso? Gambarku gak enek. Endi? Ono bener. Kowe njaluk fotomu enek. Sesuk tak golekne le. Kuntet geprek ayam. Gelem weh. Masaku. Perkara gambar mbok omongke kaya dagelan lawas tambuk ning pisan iki. Mboten mo, kula niki lak ngimuti jenengan kuwi apa-apa kudu sabar ya, Det. Lah ngoten to. Iki alhamdulillah sabar. Ning ngeten iki berkat didikan Rama. Berkat binaan Gus Sun. Dakrik. Kowe ngomong ngono ki masyarakat kene ki roh, kuwi ki piye kelakuane roh kabeh. Raimu. Sabar-sabare dalang Tulungagung ya mo. Kok iso? Sabar kondi. Ya ampun dikapak-kapakne ya sabar sih. Ora sabar piye? Ku ya meneng ngene omah tingak, tingu. Dek ngenani bakul uyah barang mo iki. Diparakne ning omah iki. Nggih, dalem. Kowe rak roto hajate pitonan. Hajate pitonan. Nggih, pancen lu ngerti ben pancen ngerti sok ben iki modal dagel. Nggih, rungokno. Rungokno kuwi ditenono. Rungokno. Coba pitonan iki apa coba? Nggih, pitonan adik Orka. Ya. Niki putra lanang. Kita mau dadi putra ingkang saleh. Khairunnas anfa'uhum linnas. Lah ngene tak demeni. Wong sing apik-apik ning donya kuwi sing paling bermanfaat. Sugiya kaya ngopo ning ora barokah lan manfaat mboten wonten apa-apa. Nggih, salat toto bathuke sampe ireng ning uripe mboten manfaat, enek tanggane kurang mangan, meneng. Meneng. Perjane iki mlirit ya. Iki lho. Saestu. Ngopo-nopo lho. Ben, wis to. Kena-kena teleke dipangan neh niki. Wes, omongo sing rada jeru neh, Tet. Tantek nih mari ngene wong loro ya ngomong neh. Ayo mari ngene malah isa kartu mbek ta terusno. Apa? Ha iya ndak terusno lakmu omong kuwi.
genahno. Wa maholaktul jina. Lah iki lanyar. Iki apa tadi? Wa insa. Wala wa maholaktul jina wal insa ila liyabudun. Artinya apa, Pak? Tidaklah Gusti Allah itu menciptakan jin dan manusia terkecuali ibadah kepadanya. Mangkane ibadah nek ora ibadah kuwi padha karo jin. Ngono ya, Pak. Paham? Ibadah ki akeh, senyum ae ibadah, Cil. Masak, Pak. Bojoke ora salat ning senyum tok bendina. Merongos, Pak, bojomu ora senyum, merongos. Kuwi beda, Pak. Niki lho, beda. Ngene ora kenek diomeni menjatuhkan kanca. Ngeten niki lho, Mas. Kene-kene ngaling-aling. Kowe ora ngerti jaman intim saiki ki jaman iki jaman edan, Mas. Sak niki. Zaman menjelang politik ya. Banyak yang mengintimidasi, banyak yang indikasi, sonten lho mo, wong bakulan sate, lho disunduk lho mo, masak, tang meriku, masak dan, tuh tenan cil, masak dan, kok nyelot gua plek tak usus ikan rambakmu, woi tenan, wong bakulan sate bila, disunduk, masak, lho tang meriku mo, bakulan roti pinggir rembong dibakar mo, yuk, tenan, nek gue mesti nengunot dat, andinge bakul dawet mo, diciduk dengi. Suntak ning lambemu, lambemu. Ya kabeh bakul sate iki ya disunduk cuma. Bakul beras ae dilebokne karung. Iya lha dilebokne kresek ya ora kenek. Akhire mung sithik. Iki ki acarane iku wis ora usah akeh-akeh mo. Sik matur nuwun, pokoke kula niku matur nuwun kalian Pak Sukoyo. Sebab apa? Acara kaya ngene iki sebabe napa? Aku ora ngerti. Iki kok ditekoki ngono jerene dalang suwi piye to iki? Sik to, kowe iki tak opo? Iki lho acara kok iso koyo ngene iki lho sebabe napa? Lah ya tak kok ora ngerti iki piye to. Aduh, aduh. Iki sebab Pak Sukoyo kuwi duwe dhuwit. Ila randhe dhuwit apa gelem dalang diutang? Ora mungkin gelem. Lah ya ora mungkin. Lah nggih, sebab kaya jenenge Sukoyo. Su. Apa dat biasa kowe? Angko lek aku luput. Aku dengi luput iki sembrono kowe iki. Aku dengi luput. Aku diseneni dengi luput ae. Sukoyo. Sugih ing pangerten. Lah iki. Ngertos mo kami tuwa lho mo. Iya. Sugih banget. Ko kaya ngopo tetep sabar lan rimo najan sone kaya ngono kuwi. Iya iya. Kita mo? Iya, kudu nrimo, kudu nrimo. Iya. Ya apa sih? Ya apa sih? Wong nun sewu priantun kok luar biasa. Semanak dumulur saestu niki mangke wangsul disukani tapi kok iso? Ya ora percaya ibu-ibu anu nikape dibungkus bungkus kresek. Beyu tak pangan kok kowecut. Tapi mau ora oleh ngono. Lah sapuk kowe iki. Sing pikir kuwi mangan liyane kan nenek to. Tapi nuwun sewu aku mangan tape ya. Lu mangan soto mo. Soto. Soto. Wah, masakane wong kene iki celok asin. Kowe tenan kowe mulih rono dikeruyuk oh, ibu-ibu ning kono mangsamu. Ya mbelani sing kecut kuwi lho. Pokoke sakniki lak tanggapan niku wonten kalih mo. Kalih mo. Sing nomor 1 ning dhuwur panggung, nomor kalih foto kalih ibu-ibu PKK. Kula teng mriku mau dikeruyuk akhire. Ning alhamdulillah serehne kula niku nderekne jenengan pun dangu. Sapa mbiyen sing kenal jenenge Percil ora nek sing kenal. Serehne kula nderekne jenengan kanthi ikhlase jenengan. Dados kula kados ngeten iki mencetak sinden-sinden muda mencetak dagelan iki ayo bener to kuwi ya bener to kuwi mencetak mencetak sinden-sinden muda niki nggih namung jenengan sing saged lah ya bener niki wonten sinden sak menten katahe mboten wonten jenengan niki mboten mungkin dados sedanten rama ndok niken niki riyen sing ngedusi kula cilikane. Lho, tenan kok, Cil. Tenan kuwi ya. Lah ora percaya teko ngono dhewe. Biar cilikane. Tanggane opo kowe iki? Sak mene. Kene nek andeng-andeng ngene kene kene. Ini opo ne? Kene. Sumpah ngene. Dideloki nduk. Ora, tapi iki cilikane sing ngurusi aku mau biyen. Nggih, mon. Lah teko nek percaya nuwun sewu, nduk. Biyen sampean cilikane tak urusi apa ora, nduk? Ya, mantuk to. Iki tenan, Mbok. Bocah. Alah, si cilikane umbelen. Ngene. Tak kayak kerasa kan. Percaya ngurusi awak di resok ngurusi uang gitu. Kue lo ngurusi apa ya lo mau kere lo biar nih. Saman ya dok ya. Lo iya ta. Saman saya seneng es krim dok. Biar lah bertanggapan mesti ham om minta es krim om. Percaya minta es krim terus minta pentol. Ya. Iki bendi. Apa lo cel ya? Apa lo ngomong? Cilianku jek jaman jek apa jek cuwile banget kuwi ta sing ngedusi pertama lahir cepret ya Om Percil. Iki. Mosok ta? Ngerti para jek bayi jaman jek bayi ta ora ditulungi dokter ditulungi iki. Ora iya. Dia delep-delep neng jedeng mau tenan mo. Lahirmu tahun piro?
2008. Cel, kowe ning kene tahun piro? 2015. Lah aku kok terus piye lek ngurusi dhek kapan 2008 2015. Piye? Biar aku ning Kediri bakul tahu tak. Iki. Iki mampire ning omahe ibu iki. Saman kira roh sak durunge sampean temui aku mbiyen bakul tahu takwa. Kok iso bakul tahu takwa? Iya ning andinge omahmu anu to, Dok. Sing ana gendenge. Bocah iki susu gendeng lho jujur kuwi. Ya iya lah omahe ora ana gendenge terus piye lah udan ora kocok kabeh omahe. Kok rumah saku? Iya, Dok. Mas sing mbiyen to, Sean? Heeh. Alhamdulillah, Dok. Saiki wis ketompo. Sopo sing ora kenal Niken Salindri nembang suarane enak biyen sing marahi aku mau. Niken iki. Ketek ono no. Ya penak lek iki. Lah iya. Iki sing marahi, Dok. Sing lho, lah iya duduk aku. Duduk mamane duduk, akhirnya terus aku susu. Sama nojo guyu. Sama nojo. Lah kok kowe omahe marahi tetane kok ora marahi. Ken kowe sing marahi nembang sapa? Romo. Lho, aku lho. Ngaku. Iki sembarang sinden nom ya diwarahi nek iki. Eh, duduk Romo Sun. Sok Romo sapa? Romo Degleng. Eh, PD iki PD. Ngaku-ngaku. Gak bahaya ta? Niki nembang-nembang kados kula ngaten iki suara. Tel. Tel. Kelahiran mas pertama. Tambah umur kira untuk cedal ngomong ini. Lah kok celok. Rodo cedal ngomong. Nembang kocak. Pripun mau? Cedal das. Lang, ini mau. Kok ngomong? Nembang nopo? Tembang kali solawat. Sembarang. A, coba. A kakak. A minor. G. Minor atau mayor gak apa-apa. Buki adik arka datus putra yang soleh. Amin. Migunani nuso bongso serta agomo. Amin. Bermanfaat bagi orang lain. Amin. Nadane A mas. Oke. Alamat si anak soleh iku papat. Kaya ngene lho, Mom. Saya guys mobil ini panyar. Biyen apa aja? Biyen genah becak rodane loro. Biyen saiki anyar mobil apa? Innova. Bucah yang ngono. Nggih. Supirnya apa bose teh? Nyopir piambak. Gue supir jarene nukone rokok bareng mah jarene rokok. Enggak tahu tukang rokok supir. Ora tahu. Duwe supir 5 metu kabeh karo supir. Nembadok ora tahu ning dalan apa bocah. Supir rokok jane warung ya. Iya, mbiyen ning warung lah karo aku. Saiki nggo mobil dhewe mah saiki. Ning ndi nggo mobil dhewe. Lho ngetol supir kon bayar tol apa ya gelem. Ngono kuwi sing bayar bose. Terus apa lagi? Badane mukmin anut ing syariat. Kaya ngene iki ya glegere tok lho, Mang. Ngene sing mbajari sapa, Jan? Sing ya lek iki iso dhewe tak jarne lah ngene iki. Ya kaya glegere tok kaya ganteng-ganteng sugi-sugi ya ning omah utang teng tertib. Bentino bayare jam 10 teko ya. Nggih, bang titil harian lho, Mang. Oh, harian. Oke. Bojone kan baru rujak iki. Oh. Bau cak pun. Sabar mi, sabar. Mi sopo? Mi ayam. Sungguh. Tidak petes ya? Apa? Tidak petes. Enggak, enggak. Bujurnya ikrabi nih? Enggak. Eh, boten. Apa? Aku gak tahu kru ngomong apa. Wah, wih. Boten. Namong setunggal lah nih, boten natean. Sebab ya sing duwe omah ya bojone. Oh, iki baru bojone. Iya. Ya wis bondo awak tok kuwi. Ya Allah. Sabar, sabar dengan Bapak Masumin. Kerti tukari bojone. Nggih, kalau ini tukaran, untungnya bojone rompol. Terus aku mau nombor. Iya, ya terus. Kowe iki terus nyanyi yo. Kulo mboten lho, aku selawat mau guyon lho tenan iki. Ya lak mesti lagu liyane iso apa ora? Ya iso no. Ya cel F F Mas. Ora iki terus nek. Oh iya iki wis. Ora maksudnya awake dhewe kan ngomongi kemajuan. Iya iya kemajuane apik to. Kang tihin lisane alus ngendikane kapindho mulyaaken ing wong tuane kang gocah nom-noman jo ugal ugalan omben ombenan
podo lere. Tinimbang mendem luwe becek dikir bisa gawe ayam reng pikir. Tinimbang mendem luwe becek dikir bisa gawe ayam reng pikir. Hake hake ono moco solawat dimen bisa selamat dunyo akhirat. Lah ayo langsung langsung bareng bareng ayo ayo bareng bareng ayo bareng yes kena ayo ayo. Kakek, aku eling kok percelek ngrungono selo biasane kok nangis to. Iki kok ndak to? Nangis nyapa nangis? Wong iki ora ternyuh blas aku wae. Wong ngejak iki ngejak ngejak apik tet. Ya kuwi bener kowe ngejak apik selawatan. Kaping telu asih eng bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Kok gawe pesen. Kaping telu masalah lah Muhammad. Anu masalah lah lah cak tembang anu biasanya lah dangdut sok muni tau lah cak sulawatan sok meneng ibu-ibu imbu enggak. Ulah kira kene iki masyarakat agamis loh. Ngaten nih. Iya. Ini di copi kene nggih berarti. Oh ya, nadane coba. Nadane. Ya sulawatan dat. Kowe sesenti dat. Kowe ibu-ibu kaya apa sing di kowe? Milih ya. Wis ngono. Aku sing kene ya. Oke wis. Apa apal nggonku tuwek-tuwek dat lagune. Apa ya? Iki Yoko kowe mulaku lho ya. Iki Yoko rene iki sak rono sret iki ret mulaku kabeh. Eh, tang batang kowe mulaku. Kowe aja ngisi sini aku. Kok rumangsa aku. Ayo coba nggonmu sik. Ayo coba. Ayo. Ya Rasulullah. Salamun alaik. Ya Rabbi. Kowe kalah isin aku. Kowe sak bareng. Padahal separuh melok ini. Baru-baru. Apa daya ji rota alamin ya uhailal ju iwal karom jajal gunku ya dan yo kapeng telu AC duh tetet jangkrik tenan kok ora banter blas piye to kapeng telu AC wila pondokan harus sholat. Atuh. Kaping telu. Asih. Ing bocah cilik-cilik. Uga marang sedulur. Kaya kuwi lho, Bu. Garek muni tok ora bayar ya. Yo. Yo, kaping telu. Ing bocah cilik-cilik. Aduh. Jajal golek olah kuliah, jajal. Oke, okay. Nadane C, coba C. Olah kuliah. Coba C, coba ya, coba C ya, C. Engamanga, dijak solawatan bidek aeh. Biasa lagu koyong ini malah. Gue pilih nanti kirain gonggui. Masya Allah, subhanallah. Masya Allah. Engamanga, tangga standar tangga solawatan iso. Mesti kuwi pengaruhe sing ning arep. Kok iso ten? Aku sel gonku dat aku dat. Ngono. Hah, kowe sel kono. Kuwi nyapa dat.
Nyapa? Halo. Tambah condasmu. Halo. Tambah condasmu. Woi nyapa dadah-dadah. Kalian jelek, woi aruh kemana tau para? Iya iya kuih. Woi, tenan. Gini. Aku grup kono gah aku. Nyantar mesti. Ya Rasulullah. Kancaku pra. Kowe didadakku net. Ora mangsaku. Kowe kancane sapa? Oke. Net. Jal. Iki wis kloku. Iya. Paham ora? Percena dhewe kemlelet ora. Aku wis pokoke mbuh duwe apa ora penting kemlelet aku. Nadane, Bro. Nadane. Ayo jajalan ngono pengaruhmu koyo ngopo? Wis ta, meneng ae. Lho lah piye kok? Iki grupku ae. Delon 66 ganteng-ganteng. Kowe titen ana kowe. Woi. Ya, gabeng telu asik. Woi. Oh, asik. Sing kono rodok mendem, gabeng telu asik. Aku ki ora noleh karo dulur-dulur kene. Iki mesti langsung suarane iki. Gabeng telu asik. Heng bocah uga marang. Coba tepuk tangannya mana? Nadane ah nadane ah nadane ah. Tentai mangku purel kuwi. Ah, ora. Ayo, iki lho kudu iso. Sampe ndak iso isin Pak aku karo Pak Supoyo, Pak. Tenan, Pak. Aku gak penak aku ngene iki. Akhire terus keadaan gak penak Pak aku lah. Kok iso weneng aku? Lah kok lek sampe kono, kono nyanyi kene nyanyi. Ayo iki mangan ya teko ya men iki nyapa? Ya wis ben kok mangane yoga kok nyapa ngurusi mangan. Kene kacane ape nyanyi kon mangan kok lontang-lontang gelem kowe. Wah, jajal apa yo? Lah lagune Demi senengane emo to. Masuk apa ora ngono? Heh? Jajal iso no. Aja dipadyakno isun. Wis meneng ae, wis meneng aku meneng. Meneng, meneng wis meneng. Muni sitok antem sandal kowe malah meneng wis karo. Wah, ki aja nesuan. Ya ngrik tenan wong. Apa kowe kok nesu? Lah aku kok ora muni kene ra muni lho. Kene rene yo. Kuwi lagu ae. Lah iya. Aja di... Wah, jangan tahu, Lek. Kuning lho aku. Iso njeremumu lho aku. Ya gila nek ngurusi sego gitu. Coba. Lah kuwi. Sawah terus e. Aja dipadakno. Ambiwo. Mergo ison sing Oder mecel. Aku tenan aku. Ngelu ndas kene kene iki. Iki desa ndi to, Bos? Tambarjo. Lah iya. Oh iya. Nyapa? Iya, kancaku maksudnya. Iki lho, lah iki ibu-ibu, bapak-bapak ini kene iki tenan. Suarane luwih penak kok kono. Kono iki pales, iki malah ora pales ya, Bu ya. Aja dipadyakno. Sing muni wong pira? Sitok. Sing muni wong pira? Sing muni wong pira? Wong limo ae kepeksa kecepet son. Gak nyanyi ritek. Gak paten nyanyi-nyanyi gak. Ya. Ya sini ora telaten, kaya mau iki telaten. Gak telaten aku. Lah kowe iki ora ndi pengaruh lho, Cek. Lah pengaruhku gede lho, Bian. Lho gede apane kok? Lah Bian. Aku jan. Kowe iki karo kuntet kalah pengaruh, kuntet iki kerep duwo. Heh? Dungane kuntet iki mandi ngono. Iya sembarang kuntet iki apa lho sing ora. Coba saya ngarang kono ya, diaturke. Sopo? Sinten, Mang? Iki coba. Kencal loro sik dadi bidiratane ya. Sinten, Mang? Iki kuwi Yolanda karo sijine iki. Sijine, sijine sik. Ika, ya. Ika. Ika, Ika, seneng ya. Ika yo. Aku lon kutho tulung aku. Wapok, wapok. Wapok ape tenan. Oh,
Karomah percil iki lho. Lah enggak, wis gak aku. Napa? Ngono Ted. Aku tak golek lutune lho sowe nek masaku iso wireng. Lah aku nek kon moro rene ora jeglek. Lah nyapa jeglek? Lah kene dukul. Aku ndek. Ora apa-apa to, ora apa-apa wis to kono. Eh budal no kono. Kono atas ana kono. Ku lho, kono lho. Cah kowe. Ora tok kendel karo wong wedok lho cah cengoh. Nek nyedeki mesti tak wis tuwek. Ora. Eh wis kono-kono wis. Wis enom kowe sik enom. Umurmu lho sik pira? Mesik 48 lho. Iya ora. Aku no telu. Aku no selawe kok. Adik. Nggih, diaturin napa, Mas? Pak, namanya siapa dulu? Cantik namanya siapa dulu? Namanya Ika. Ika. Kelas berapa? Ika kelas berapa? Masih sekolah apa udah kuliah? Masih sekolah. Sekolah kelas berapa? Kelas berapa kelihatannya? Loh. Lu nyempol sekolah aku lho, Dok. Pacar kelas berapa, Dek? Kelas 3 SMP. Kelas 3. Sudah punya pacar belum? Belum. Belum. Carikan dong. Bagaimana kalau pacaran sama aku, Dek? Enggak mau. Ya udah, enggak apa-apa. Iya. Iya, Dek. Kulitmu kok kerasa Indomaret biayaan. Agakne, Dek. Dok, nembang sing kepenak dudono kemampuanmu ning Om Cakep, ya. Biar Om Cakep bisa tahu. Niki kemampuane nembang napa sih? Nembang selendro ya kena. Selendro. Pedang kuning ya kena. Wah, masa pedang kuning niku angel lho, Mak? Lah iya kena. Kowe. Aja guyu. Pedang kuning angel. Kowe guyu punya ora tak? Kula pun seminggu kepungkurane kula, kula ngajeng-ajeng jenengan mari ngene ketemu Mak. Kangen karo Om. Iki saestu, Mak. Iki saking batin kula lho. Beceng kloprakan mau kula. Ning ndi? Tereng konten sing nanggap. Apa anu blangkone anyar ya. Sone ya anyar mau sing. Anyar ta mosane. Ya. Becek do peran kok kula mau. Diatere pedang kuning ya. Pedang langsung mau. Ya. Buka celok, Dok. Dok, buka celok, Dok. Oh, ayo, Dok. Iso awane ngomah wis ora kasa. Asoe luyuran hanggole sing tak saya Seurep aku dheweki ora kuasa nesu.
lutipan do. Dalang iyo. Nggih, sampun ramah. Dagelan ta leman. Lotone leman-eman. Sik loro ora radianu ora digerakne. Ora rane apa-apa akhire goleki. Enek ngono kudune matur nuwun misane kudune. Dan luar biasa daluk ah niki. Sik ta. Pun-pun. Iki kok eneng gremo nusul iki sapa iki? Nggih, nggih, niki, niki, niki. Niki sinden warrior. Jeng dalu ma. Aduh, sikile kok ditowarik komisor, Mas. Adik, nggih. Menika pamundutanipun bapa. Sopo? Iki sinden apa gremo? Sampeyan piye to? Apa ora kenal kaya ngene iki jenenge tembel ban. Kula niki pesinden, Mas. Pesinden kok endi? Saking Unut. Unut mundi? Pasar sapi, Mas. Oh, pasar sapi to. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Aniliti, Mas. Eh? Niliti. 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 Nyi, nyi, nyi. Nggih. Oh, liti ta. Liti. Jenenge liti ditambahi nyi. Nggih. Iki yen den apik ora, Dil? Napa? Suarane apik ora? Sae. Ngono wingi nyuwara terus mati wong telu ning ngarepe. Mosok aku kaya penyakit tae. Lah, ora tegese iki ya golongan sinden apik tenan. Sinden sae, sae, sae. Niki biasane nderekne dalang sapa, Nduk? Nggih, mboten sombong ingkang kula derek niku Jogja almarhum Ki Seno Nugroho. Terus terus. Almarhum Ki Mantep Sudarsono. Terus terus. Dalang gedhe-gedhe tok. Nggih, almarhum Ki Hari Bawono. Terus. Almarhum Ki Gondo Darman, Ki Gondo Buwono. Kok mati kabeh to, Mbak? Panjenengan aku sinden pageblok kok, Mas. Nyanyi nyapa iso sinden pageblok? Ya nek pokoke nek dalang sing tak oleh iki mesti ninggal. Ngawur. Ngawur iki sik urip kok. Saplok wis. Nek mo ora iso mo KTP kan seumur hidup, Mas. Oh, KTP-ne seumur hidup. Aman berarti. Dadi aman nek mo. Nuwun sewu, Dik. Iso nembang apa nek klasik? Kula nek klasik nggih gambir sawit caget. Gambir sawit nggih gedhe lek kuwi. Onang-onang. Terus elo-elo kali bleber. Iya. Serundeng gosong. Heeh. Kukur bawuk. Niku cucur bawuk. Kala-kala. Napa, Mas? Cucur bawuk. Lah. Mencucu ke lo? Yeah. Cucur toh. Cucur. Lah catetan gua kukur toh. Mawur ya, cucur sing bener, gendeng sing petalon. Bener, gendeng cucur bawang. Nah. Jih. Yeah. Sedo ya kulo saget. Nek ular kambang iso ya? Ular kambang ya, sajone ular kambang toh. Ular keket, ular geni, ular jeruk kulo pangan. Iso ya? Jih saget toh. Jadi ular kambang ya, ular kambang. Nah ya modelnya mu gatel. Ayo deh. Ngeten iki lho mesti ciri khas. Ciri khas. Niki pundutane Mas Dokter Pak Pri kan rawuh. Niki emang Pak Pri rawuh. Rawuh lha wonten dalem. Nggih. Pak Pri nggih sampun dawuh. Nggih. Matur nuwun. Wilujeng dalu Pak Pri matur nuwun sanget. Lha wis dikeki. Durung kok Mas. Kok matur nuwun. Lah nyapa matur nuwun? Ya ngilekne kok lali. Oh iya iya iya. Nek wis dikeki ya matur nuwun Pak Pri. Iya. Jale piye ular kambang kuwi ya tak pen ngerti. Ular kambang. Nani nano. Alah iya ya roh nani nano nyapa. Kuwi ora usah ngono to langsung. Iya ya. Cakep banget. Ku coba melempar. Kok larasnya gede to, Mas? Di cilikne. Anu nyun saya lho, Mo. Kula nek ular kambang niku nek mboten beto kendang gawan mboten saged. Kendange sawo mengendange. Nggih Mas Percil menika to. Percil iso ta? Saged. Lah kula ben dina ditowapuke ngene iku belajare. Ya ya. Jangkrik. Percaya gething ne ora le? Alah gething ni sanget to mon niku. Lah nek kok ya kereng ngene ya. Alah njeh to niku nek mboten dituruti dituruti. Tapi sakniki bijaksana lho, Mo. Nggih, najak niki umpami mboten sehat, nggih teng dokter. Nggih niki. Dokter apa to? Dokter Pri. Wilujeng dalu dumateng Pak Sukoyo. Iya, iki lho, tuan rumah. Iki ular kambang apa? Niki cucak rawa mo. Oh, ular kambang cucak rawa. Jee, kulo kreasi. Kreasi cakepan ini. Jee, biasanya kan sing anu saji seswa, kata niku pun biasa. Selindru apa pelok? Kulo ngelih pelok selindru tau mo. Hei, pelok ya pelok, selindru selindru dewi. Selindru, selindru, jee. Mas Percil. Dalam. Sampun siap, Mas. Sampun. Nek pun siap, monggo dibudalaken mawon. Hei, apa ini? Jangan ngedang. Iya, Mas, kendangan pun siap. Mas. Jadi rusuh met to Mas.
selaras. Jadi jajal, jajal ini ya biasa toh mas. Nek wis pengalaman ini boleh langsung. Sinden ini orang-orang suara. Tak tok, tak tok ae. Neno. Jema. Ku coba melempar. Manggis. Mas. Nek dolanan kendang ning omahe. Kene wis kadung nembang wis tak tok kae lho. Iki susu sampean kono ben dibenah. Wis pas iki. Piye? Ini lho, Mo. Mas Percil ngaten niku to, Mo. Mboten sigap. Iya, iya. Ku coba melempar manggis aku lempar. Mangga-mangga ku dapat. Aku coba melamar gadis janda yang aku dapat. Cucak rowong. Ular kambang cucak rowong. Apa-apa iso. Iso lah ya bang. Makasih. Modelnya kaya katembat. Jaman edian. Kok klotak ngono Mas? Piye kudune? Biasane ndelangtak. Eh, ngono ndelangtak Mas. Jaman edan. Edan jaman. Diwale. Jaman-jaman. Edan-edan. Nah, ben bingung kendang ya. Pinter. Wong tu warabi pan. Nek ora sehat. Kreasi ya lagi. Gregel apa? Gregel. Kaya ular gambangnya wong gendeng. Jadi kok rasa sehat itu rasa melok. Rumah saya kok anu ngapik-ngapik aku kok malah wong gendeng tuh mas. Ya yang ini kok orang gendeng. Wih gregel. Oh gregel tak gue? Nje gregel mah. Gregel kotak jantung nanti gerok awak. Lah ini yang ngajarin jenengan nih kalau. Oh iya ya kreasi nih. Jaman etian. Wong tu warabi perawan wanci bengi perawane nangis wae mergo wedi karo manuke yo cocak rowo adawa buntute yen digoyang sing aku penake buntute sing akeh bulune yen digoyang ser aku penake buntute sing akeh bulune yen digoyang ser aku penake buntute sing akeh bulune yen sampai isu lho ben anu Romo ben penak. Nyapa? Lah kene ora kapan terus mandeke iki lho mesti bablasne. Ular kambang koplo. Ular kambang kok koplo iki rumangsa kok iso. Nyanyi mbok sing anyar kaya ndune. Dadi kowe tembangmu yo oke ya lho Jan. Nggih kathah lah gendhok. Lagu pop yo ngerti. Gendhok Niken iki lak murid kula to, Mo. Sami-sami masuk dapur rekaman. Nek Dik Niken dapur rekaman kula dapur. Lek sing lagu modern apa? Nggih, kathah. Contone. Nemen. Contone piye? Nggih, Mas, mayor. Kok ngerti nada musik? Ngertos saniki. Ngertos, Mas. Wong biyen kaya budek. Nggih. Wis mari. Lah niki kan sekolah kali bas. Mosok aku dhisik tau budek to, Mas. Ya, coba. Nggih, mayor, Mas. Nemu. Kok nemu to, Mas? Ngarepe tembang apa? Nemen. Lah ya nemen. Antara nemu karo nemen ku hampir sama. Hampir sama soalnya. Padha neme. Padhamu karo man. Ini padha nadae, ya.
Ndas kok kudu mlorot. Lho wis tak apa? Cundamani. Alah cundamani yo selawas, Mas. Lho iki piye to kok anyar apa? Cek tas wingoh, cengoh. Eh. Cundamani ilang. Cunduk mentul aku sing anyar. Iki wis ngerti menurut iki lawas Ucil. Iki mari lawas to, Mas. Lah sing anyar apa? Iki wis iso bocah iki. Emoh iki lho seksine. Piye to kowe iki? Berarti tak meneng jero tengane wis nyanyi kok bocah iki. Emoh kan termasuk kompresor. Bocah iki biyen dilarne colok. Kompresor apa? Kompresor pencetak lagu. Biyo-biyo kok iso kompresor. Kompresor. Komposer. Yo kuwi komposer. Kok iso kompresor iki? Ya nyambi tambal ban. Dale, mau terbang. Ngawur. Anyar. D minor. Anyar iki. Iya toh, Mas. Sing di? Judulnya apa? Judulnya apa? Taman Makam Pahlawan. Taman Juruk. Taman Makam Pahlawan. Sebelah iki lak Taman Makam Pahlawan. Ora tau ning Juruk kowe. Ya, ya wis. Ya sing roh Solo kowe le. Aduh. Ini pengalaman ini Solo kok. Bengi kesel ngene iki. Duh. Berulang-ulang kali. Kok kuwi to, Mas? Anu dhek menjatuhkan makmu. Menjatuhkan kula. Lah kowe apa nyanyi apa? Nek kula sae mboten remen, Mas. Enggak demen dhek. Cek. Meneng aja ora usah, ora usah sang. Kalah saingan jelas. D minor, Mas. Taman Juruk. Berulang-ulang kali. Pernah ku katakan Taman Juruk. Hanya dirimu hanyalah seorang biduan. Tong teng tong teng tong teng tong. Kenapa? Taman Juruk. Lah ya Taman Juruk ya. Sanes niku mah. Percen lho pancen ganteng. Jaluken mikir. Nanane nane. Jaluken jaluken. Pengen nembang, pengen nembang. Ayo. Berulang-ulang kali pernah ku katakan nyapo kok kuwi nang ibu ini hanya seorang biduan teng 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 ha eh kayak ono aku kesempatan nanane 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 ya ya Taman Juruk Mas D minor nggih nanane nane ya ben rak sampe rapal tak tem iki rapal tak tem cempol ora ibu bener berulang-ulang kali tem gak wis jarene alone ano jadi tambah jebruk iya iya Mas ayo ning kutha Solo mudolan mudi ning Taman Juruk ning pinggir Bengawan Solo kuwi pertama papan kreasi rerorerorer mudolan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali dang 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 sayaning cahyaning bulan nerajang pucuke cemara enak-enak pacaran tak rangkul kleru Pak Sukoyo banyu Bengawan semloro cahyaning bulan enak-enak pacaran raiku dislentak jarak asik ning jero guwa kok ana jangkrik asik asik turun ning jaba raiku didilat kiri asik jero kurungan ana memanuk sarungan tak sawang ketok man cahyaning bulan aja mulek ya lagumu aja mulek ya lagumu kowe mulek ta masalahe jero guwa teroret kok ana jangkrik teroret turu ning jaba raiku didilat kire lah jero kurungan ana manuke nek rasarungan tak sawang ketok manukku dhewe ya ngono lho kudune e la yo e iki kan rak muridmu nggih nduk
piye karo guru iki cak-cakmu piye? Nembang ndok karo anu Mbak. Awakmu aja dadi jambu monyet lho. Ngapa? Lali karo gurune. Oh. Isik jaman niken cilik sampai saiki dikenal ning media sosial YouTube. Nek niken kan YouTube mo. Kulo yu ngatemi. YouTube ngono kae. Kowe iki apa to ya antar YouTube. YouTube bareng nyapa. Lah yo YouTube. YouTube. Ah nggih. Yo kan. Nduk. Nduk. Dalem. Kene karo Om sini. Sama Om sini. Sini, tak bilangin sini. Dendo. Cah kok iki biyen dino wis. Endi to tangan bocah iki? Oh, sik anu nyari. Kene. Eh, kale kale. Dhisik nom-nomanku ya ngono kuwi to, Mas. Endi? Mik aku ya dhisik mbet nggowo iki lanang apa wedok? Kowe lho lanang apa wedok? Ya wedok to, Mas. Masa? Jajak to. Jajak. Masa cilakmu bodine ya ngene iki. Nggih sami kalian. Masa kaya niken iki. Aku riwariwi dhisik ya nggo mik, Mas. Masa? Saiki mike mbok kene ndi? Kowe tak kene ngisor. Pas nang ngisor tas. Bagi aneh kowe iki. Genduk niken lah suarane mesti enak ora kaya awakmu. Ya padha ae to, Mas. Mungkin iki gurune sing ngajari kok iso. Nduk. Ola umpamane nembang apa, Nduk? Nembang apa? Mau wis dua lagu ya, Mas. Saeling. Dua lagu lah sak lagu gak sapa, Nduk. Anu duet karo iki lho, Batang iki lho. Masa kuwi iso lagune kuwi lho ketoke jaman kawak-kawak to lagu nyar-nyar lho disalah-salah nih. Sampeyan ngenyek aku. Heh? Kok ngenyek laguku kawak? Jare sampean guru kok. Kawake tak nyarne neh kok. Lho kuwi jane kawat kok piye to kaya mbok nyarne neh lho cah cengok ya bocah iki. Mate sing lagu sing anyar lho Dok, iki ngwengkelan kuwi lagu lawas nggonmu mau. Jajal nek sing anyar apa jajal anu dudone aku. Ayo Mas, nadane Mas. Apa? Kowe D mayor. D mayor. Kowe apa iso kowe, apa iso? Aku tau jajal mayor gak diterima, Mas. Akhire kopral. Kowe iki duduk mau. Iki mesti nek sing ngerti lagu iki. Biasanya cah nom-nom saya ngerti. Cah nom-nom, aku mesti ngerti aku. Kudolan jebol. Bener ini? Ini bener. Koyok telek, ngono barang ya. Oh ah. Bener lagunya ngono kuwi. Masuk asune kok nyawang aku to, Mas. Karepe iki nyawange ning kono lho, kowe ning kono. Lah ini mau bekas dilatih kiri. Lah lagi lagune sing anyar. Lah kuwi lagune jitul e mbok pamerne. Lho. Jitul. Duduk. Jitul e pengarang Gubuk Asmoro. Lah nggih, lagumu apa? Apa lagumu sing anyar? Nadane apa? D minor. Kene ngene rodane nembangmu mulai kleru ditanono kok tak tutuk cempolo. Aja mau. Piye? Apa? D minor apa? Enak ye. Lah enak to Mas. Apa lagune apa? Sing ayo dhewe kene. Ayo lagune apa? D minor. D minor Mas. Alah budek piye metu piro kemau karo masaku. Sekuntu mawar. Tutup Mas, tutup Mas. Aja rusak niku, Mas. Aja rusak, nesu, ilang nesu mangan kabel bocah iki. Asu. Asaku dolan jebul ketemu kowe ning dalan. Loh, aja nduk muni iki nduk. Iki muni Mas, aja nduk aja biayaan. Nek wong wedok ndak iso nduk. Ndak iso. Nek wong lanang muni. Ora percaya kowe, Delon. Iki suarane gung. Iki muni nduk. Ndak iso, nek wong wedok kok ndak iso. Ndak iso. Iki suarane apa nduk? Tet iki tut iki tot iki gung iki tuluk muni dok ora iso ya awakmu rong latihan nek wong wedok sing nyekel iki ndak iso ora iso ndak iso pertenan lagu apa apa dok gampang-gampang gampang-gampang ayo pelok iki tenan dok enak aja coba jajal wong wedok ndak iso dino minggu sing tak tung tet enak dah, ya dah. Kowe ngatut, ya dah. Neng tawang matot, ai ai gu, ai ai. Tolok. Tenang. Awakmu ra mungkin iso. Dale dak sinu tok nih kan. Jajal opo piye? Jajal kan. Ini. Jajal gak apa-apa, kena. Pokoke mau kan. Ayo. Kok kuping. Tangan-tangan. Bu jajal sih. Ya. Gu. Bawa terbang. Oh jangan terbater. Rusak mesin bu. Mesinnya rusak kan? Lebih tambah grrrr ngono lho. Ya kalem ya wis bater. Ini lho caranya gini lho. Kalem ya. Kaya e. Gu. Tolok tuh. Kurang dulu. Misor. Aku pengen jajah. Aku pengen jajah. Baca sih di. Izin tolok ini. Aja misor. Aja. Ayo tadi jajal nih kan berarti jajal. Kok benar ku ramu nih. Ramu nih gonmu.
pukupuk namu pukupuk. Mulai kolot-kolot juga dulu. Lah iki muni. Taleh muni, kau. Ayo. Dino Minggu sing tak tung. Koenya. Kowe iki jan wis lalu blas iki kan iki wake nyebok gerdek iki lho iki lho kan kupinge dron ya. Dino Minggu sing tak tungtet. Nah, iku lho pas enake koyo ngene yo. Kowe ngatut. Ning tawang matot ai ai gung ai ai. Sone tuluk. Kabeh iki iso muni nyabok gerthok. Nek pas gir iki Sone brewok. Iya. Iki lagi tak menang kejuaraan. Rata cepet yo delon yo kan carane cepet ngene kan. Rata cepet yo. Dino Minggu sing tak tungtet. Rai ku diobok-obok. Mohon. Kowe mas aku. Kuwi iki wis bener. Ya cepet ning rai tok iki lho mbok obok-obok. Tete kan bener aku tute. Wong iki saiki sing nutuk titken iki lho. Iki kan lho paling iso aku rai tok. Wis latihan awakmu. Ya ngono. Ya. Dino Minggu sing tak tung. Tot. Kuwi ngatut. Ning tawang matot. Ai ai tot ai ai tot nganti litot tot. Iki padane dolane cah cilik-cilik bocah iki. Aku iki dudu basuri. Ngapok totok aku ya, Dok. Kowe seneng, Dok? Kowe seneng ta, Dok? Ati lho. Kowe seneng iki sing tak tet. Tot. Seneng iki. Ayo, gantian. Dadi apa sih? Kowe apa? Ku bapakne niken. Sing digung. Hei. Mawur iki. Mawur. Aku bales to, Mas. Aku mau di terus. Ya kene ya. Tak jajale muni apa ora? Dangdangnya. Mas Percil. Lah aja dipadakno ingsun beti tembang niken. Wis apa ta wi? Kok ngongoni sapa to jane? Mbok wis apa? Emle. Ayo. Aja. Ayo kan. Saya ngono. Ayo kan. Nembang sing apik kan. Joget to sing apik nembang sing apik. Yuk. Aja dipadano itut. Diganggu. Bacok dasmu lho. Tak jajal tiwe muni yo. Lah sing muni cangkeme dituku wingi. Nek kan sing temu aku sing apik. Lah nyapo lho. Urusanmu debok lah. Ya sul. Lah aku tak banyol titik-titik to jol-jol ngono. Kene iku lho kupinge limbung. Percil pancen mboten menehi kesempatan mau percil. Yo timbangane nyekel niken aku nyekel iki lho sampean boto iki lho. Baru masaku. Wong kok gak. Iya kan? Iya ya. Ya monggo mau bener niku. Usane kebek kok. Nggih. Udah cicah. Yuk. Kula asal nginum mau. Hah? Nginum asal. Awakmu ora oleh ndak ora oleh oleh ngombe kudu profesional ya ora ngombe ngurangi panggung kene ngono ku lah iya diomong ora ora percil bene percil kan anak kesayangan saya kok tak kon nyokot ulone Rama mangsa aku edo ngene ndak cahyo wah ayu koyo ngene piyo koyo ngene wedake piroan ini arang mesti Ajijah jebule ayu ya. Ayu Ajijah. Pokok telaten. Ya ora usah telaten ya ayu nduk. Kowe remasamu ya ayu nduk, Cah. Mungkin no. Oh iya, ayu. Ayu Ajijah wadakne. Ini nyanyi apa to, kok maju kabeh. Yo sak sire timbangane nglungguh lho wong ateg. Lah nggih. Iya enak lho. Ora lebar ngadeg kok dikapakne ora sembarang to. Lah nggih. Nek bare iki sawang iki ora nembange wis apik yo. Apik niki mo. Tenang ya wong demen usah. Tenan. Di bojo telu ini. Jadi catek bojomu. Umpama iso bali to. Cah telu umpama nembang. Nggih. Iki umpama cara montor iki rak apa iki? Lah niki Honda napa? Si anu ta? Nanda. Nanda Honda. Honda apa iki? Honda Beat. Honda Beat iki mau. Oh iya iya. Panase rodok suwi. Alun kelunuh. Dadi ora langsung nggih mboten.
Nek ajijah ki motor apa? Ajijah GL Pro niku. Honda padha hondane tapi lanang mo. Oh, jadi digelak bareng kapan-kapan gelem. Jadi sak wayahe bar tanggapan bareng oke ngono. Piye to maksude? Maksude digelak. Ora apa enak. Maksude lah digelak anu lho Mbak nyanyi bar tanggapan awan isu nyanyi yo oke. Oh maksudnya. Nyanyi. Heeh. Jane yo udu. Ajijah. Ajijah ngono kuwi. Lah nek diken. Lah niken wis genah. Lah niken malah saiki lho. Sing anu lho mau. Sak ndure bit. Pario, Pario. Pario sing ndi? Pario sing 125 lah. Oh. Kuwi ISS. SS, heeh. Apa to, Mas? Aku ora ngerti. Dale, syukur nang ngomong. Ngerti artine. Aku di tembang cinta satu rasa cinta. Iki apa neh, Mo? Satu rasa cinta. Satu rasa. Gimana sih orang ngonekne? Sarung jagung diaturke. Lah, alah, Mo. Jarene cinta satu rasa. Ora bar iki. Wah, jangan gerak nih susu. Sutradarane bapak. Iya mau tapi yang jenenge sarung jagung matul karo gandul. Tidak boleh membantah dari peraturan Roma. Nggih, nggih, nggih mau, nggih. Satu rasa cinta iso sarung jagung. Sik tok. Itu kondi. Ya diselani yo. Karo bajame diseneni. Wah, aku pengen dangdut lah mrene ngono. Lah nggih. Sarung jagung sik yo. Wah, tapi ya apik satu rasa cinta jane. Ya. Sarung jagung. Musike lagune sing hot lho. Iki sih rong lagu nggo diaturke. Nah. Iki karo pungkasan ngono ya. Barang. Mangga trajating praja kawriyan wus sunyoro.